Apa? Riko jenenge diganti bakso gelem apa ora? Bakso Heeh. gelem, Gelem. gelem. Jarine Riko ke kan raine bunder, Mbok. Hah? Raine bunder. Laine bunder. Heeh. Oh. Dadi Riko saiki jenenge bakso urat. Bakso. Bakso, Heeh. bakso apa? Cilok. Cilok mau wis waruk. Mo. Man banyu ra enak legi ora legi. Legi kae sing buntelan. Riko kangen karo Rio apa ora, Mbok? Ora Nang apa? nang apa sih? Kae Rio kae ngambung Riko. Ah, Rio telek karo Riko kae. Rio nang ndi? Rio ge nang laut. Ora weruh nang laut. Ora weruh kae ana Rio. Ah, ana apa nang laut? Golek iwak. Lek iwak. Heeh. Ah, iwak apa? Paus. Laut gogo. Heeh. Ah, oleh oke. Oleh. Ah, Riko arek turu apa? heeh. Kon ngancani apa ora? Heeh. Ki warek banget ngombe ora legi. Ora legi wong ngelak tak umbi wae. Enak apa ora tapi? Anyep Anyep. legi sing buntelan. Lagi sing buntelan. Heeh, sing buntelan tek. Ya wis Riko turu ya. Heeh. Nyang jenenge sapa? Nur Camintul. Kok Nur Samintul sih? Nur Camintul padha wae mintul. Nyang dijenenge Nur Samintul. Heeh. Nyang mah ana Samintule elek. Nur bakso wae ya. Nur bakso. Heeh. Oh ya wis nur bakso. Ya. Dodol bakso ora payu yo men. Men yo. Heeh. Ora payu. Kene diter-terke mes karo bejo. Wis ora payu. Mes bejo ra angi. Ora. Omonge sapa nyom kurung weruh terek bejo. Ora wis nyong kabur wis ngomongnya tekan lantur.